mau mboten. Iki sing tak sayangi dadi iki Pertahankan semua demi cinta. kaset itu karo padatan mau ndi? Orkesan Rien. Eh? Orkesan Rien kula. Iki mau tas orkesan to? Oh nggih. Nang ndi? Teng Gresik. Ngeropel. Ndi? Rokok iki. Ya ngono kuwi sindene laris ya kompang rokok. Nggih padha somprengan. Ya ora apa-apa, iki rak maskote kene. Dadi nek ngrokok iki ya kudu nonton wektu lho, sok ngrokokne tekane kemungkinan. Ning kan iki mau mboten. Iki sing tak sayangi, dadi iki Nah, aku kira eling karo kowe iki aku kalian karo trail kuning iki biyen. Lan apa? Kelingan nom-nomanku biyen umpama lairku iki ora kedisikan ngono tenan. Sayang lairku iki kedisikan. Aku biyen iki aku bayangke lho karo kowe iki aku ora ngomong to, kowe sing tak sayangi. Ya saiki sayangi karo murid iki ya sok-sok iki jeneng wong asmara ki tetep umur ki munggah ning asmara ki tetep saya tembokok. Tren kuning eling tak tukane lepis yedit. Nggih mebrek niku. Lah iya. Untuk tak numpak motor ning pucuk gunung. Jalan tangan nyetir tangan tengen sing kiwa numpang ning kuku kiwa terus waktu numpangi tanganmu kiwa ya. Nggih ngetren-ngetren lan jempale. Ya ngono. Arep ngomong ngono. Masuk. Aku nyebut kalau nak ini bayaran ini ngomong kuwi. Terus baru rak wis segoro to. Nggih. Mau kaduan kalau aku masuk.
Aku ki tenang lho, Mak. Kelingan ngono ki kene apa di rumah lama. Arep memang ngomong dangdutan toh? Nggih. Memang dangdutan tembang apa? Anu, napa? PP apa niku? Apa? Ini ku. Laku apa? Niku terbaru no. Iki ana dalene Pak Puji sak orane nyinden ki ora mung nembang karo nyuwara karo joget. Ning kudu duwe ilmu sarta kapura kowe tak kuliahke saiki ning kapira? Pun semester akhir. Semester akhir lho, ada semester 8 ya. Nggih. Nah, bar kuwi terusne apa ora? Nggih, rapi. Sing teruske rapi apa? Terusne kuliah, tegese nempuh S2. Nggih insyaallah. S1 wae cukup ndok rasa kebingungan arep duwe apa. Loh. Mengejar ilmu niku ngantos ke negeri Cina. Iya kok kowe arep mengejar ilmu ki Pak, kowe wayu kuwi sinden. Berarti lek nyinden mboten parang S2. Sinden karo ke negeri iki yo wadon. Oleh duwe tak kandhani. Kula kan PNS. Hah? Kula niku PNS lho Romo. Wis pegawai pindah. Pegawai ngeyel sugih. Pegawai ini Pegawai ngeyel sugih. oleh kok ngono. Coba Jarwo dosokno muji iki apa? Per huruf Muji. Pak Muji. Nggih. sampe Pak kowe ora bingung. Ya jenenge Pak Muji nek per huruf nek di Jarwo dosoke apa ngira menurut kadewasan nek kuliah. Nggih. M niku memuji ngesti saliji memayu hayuning sesami sing maknane Pak Muji niku tekun panembahe tansah nyaket nyaket marang panguwasaning Gusti Allah. Kuwi M. Uga antuk berkahing Gusti dalu niki saged ngrawuhe Ki Bagus Sun Gondrong. Ya ngono. Ya kata iki batu. Hanya aku tak jati kowe ora enek sing kuwi. Pak Surono ke guru ya rapati ganteng kae dalang. Komedi barang iki enggak. Ki Bagus Sun Gondrong sarombonge kanthi ramah-tamah pelakune ra. Sak rombongane kok rombonge. Terus kamu foto iki tak. Sarombongane kanthi ramah-tamah peladene nggih ramah-tamah ngopo ingkang dipun suguhake daharenipun sami mirasa. Niku nandhake piyayine Bapak Muji menika piyayi ingkang Brobo Udo. Blobo Mudo. Blobo Mudo ora kok Blobo Mudo. Oh benten. Blobo Mudo iki wong raben. Oh nggih. Lek Blobo Mudo iki tegese seneng meleh karo sapa wae. Ora iman, seneng beramal. Oh nggih. Oh, Blobo Mudo. Brobo Udo. J. Jaya salaminyo mugi-mugi Bapak Muji tansah pinaringan kawilujengan kawidatanan kalaharyan pinaringan rejeki ingkang kathah berkah barokah awet lemomong putra wayahipun semanten ugi dumateng tenaga kalih mugi-mugi aturipun pindho nyuwun donga dados kakang-kakang inan-inan boten pilih semati donga tekaning belahan enggal pikantuk putra-putri ingkang saleh lan salehah mugi-mugi anggenipun miwah putra marga sini boten wonten halangan setunggal menapa. Terus kowe kari dhewe Iki lho kang perlu dicontoh ngrawuhake panjenenganipun Ki Bagus Sun Gondrong Piyayi Trah Kyai napa? Gus. aku orang-orang itu lah. Masuk ngomong aku dulure kiai lho entek. Wong kiai dosa. Duduk dosa. Trah Darah Biru ingkang berkahi ngrejekeni insyaallah mboten marati. Ya bener ya. Api. Iki Pak Muji rong tutuk sose wayangan meneh kok. Sing ono sing arep ditanggapi wayang ngono. Muga-muga ditimbali mrene meneh ngono ya, Nok. Ya saiki atur tembang ngono. Muga-muga sik iki kene wong kene iki biasane tak seneng ganggu. Oh ngeten. Tak cuplene tweetik bae nggon rap Napa? anu ben ora ditur manten. Napa? Akhir sebuah cerita. Oh,
Coba Mas, ini efeknya tambahan buat sinden kalau gondalan gitu kan. Lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi cinta. Walaupun kadang diri rendah, Gerimingan itu ya Mas, kerperung orang-orang. Itu Mas. Tabuk itu ya. Yo, Namun diriku tak kuasa mempertahankan semua demi cinta. Langkah terbaik hanyalah berpisah. Biarlah cinta dan kenangan terkubur bersama luka, namun tak akan ku biarkan diriku berputus asa. beda. Dadi wong dadi manten niku kudu seneng, ning aja seneng dadi manten. Lah ya kowe bener. Oh, ngene lho tak critani. Malah iki ndalilne. Kayak piye seneng omong Nggih, aku tegese. piye to? Omong ora wong ki Dadi manten niku kudu seneng, ning aja seneng dadi manten. lah ya kuwi wong nek ngomong iku kudu bakal ngundul lho. Nggih, Ucapan belas belajuan. terus Kelek wis wani nutur iku kudu iso nglakoni lho. dadine Ya tegese kowe aja seneng dadi manten. nggih. Kira-kira seneng dadi manten iki piro? Nggih wis tunggal lho, wis kok ngakeh kan nyeritaan iki. Pasang tak pirang-pirang kok. Yo mboten. Kula niku setia lho. Kalau sapa? Ini kok. Kok setia. Wong kaya kowe iki nek setia wondone wondo belum lho. Wondone gampang singgole manut kok wong ngono iki. Bulang. Wong iki nek lambene rada gedhi disenggol sama manut sama juga. Nggih bengi kula sesete. Ya, Nembang nggih. saiki tembangno, tembange apa? Nah niku mawon. Manik Apa? menika karyanipun panjenengan. Oh iya, mana diatone. Sing kaya ya sih ya, Nduk. Ya, kaya apa diatone. Mung sliramu, Samonten lho mo. mung sliramu. Kuping kuwi gampang kleru keri-keri iki. Tembok pas ke Kalimantan sing keri lho. Dek kuwi tambah. Nyanyi tuh lenggah nyanding sayang nggih. Blebeken. Mung sliramu. Mung sliramu kang dadi maning ing kalbu